Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Iki 10 sing agung niki berarti siji tekan 10 wulan Muharram. Lajeng wonten malih kang ngendikaken wengi-wengi sing nggawe sumpah dening Gusti Allah niki wengi tanggal 1 tekan 10 wulan Dzulhijjah. Berarti sak menika tanggal 1 nganti tekan 10 besok bulan Dzulhijjah. Lajeng wonten malih kang ngendikaken 10 wengi niki wengi tanggal 21 tekan tanggal 30 wulan Ramadan. Berarti winganan. Iki wengi-wengi 10 kok ana sing ngendikane 1 tekan 10 surah, ana sing ngendikane 1 tekan 10 bulan besar, ana sing ngendikane tanggal 21 wengi 21 nganti tekane 30. Iki sing bener sing pundi? Kira-kira sing bener sing pundi? Awak dhewe luweh benerno sing pundi kira-kira? Jebule niku wonten ulama sing ngendikaken niku bener kabeh. Bener kan? Alasane walayalin asyr niki tembunge ngagem tembung nakirah. Sing jenenge tembung kok nganggone lafaz isim nakirah niki isine tasih umum. Isine iso akeh. Mula selikur tekan 30 iki ya termasuk walayalin asyr. 1 tekan 10 Muharram ya termasuk walayalin asyr. Terus 1 tekan 10 besar utawi Dzulhijjah niki nggih termasuk walayalin asyr. Mula 1 tekan 10 bulan Dzulhijjah niki termasuk 10 dina sing mulya sing nate dipun damel sumpah dening Gusti Allah tenggone Al-Qur'an. Lah tenggone 1 tekan 10 bulan Dzulhijjah niki kalih 21 tekane 30 bulan Ramadan niki wonten persamaan. Ana padha wonten apa? Ana samine, ana padane. Persamaane napa? Sakwise enteng 10 njuk riyaya. 21 tekan 30 bulan Ramadan niku enteke sesuke lan nggih riyaya Idul Fitri. Lah sakniki kepingin tanggal 1 nganti tekan besok 10 niki isuke nggih riyaya. Sami napa mboten niki? Sami riyaya Idul Adha niki berarti kedudukane derajate niki meh padha. Meh umpama awak dhewe sing do tukang adu jago niki kira-kira nek du menang didu niki menang pundi niki? Padha-padha bar enteke 10 niki riyaya. Apik pundi niki kira-kira? Jenengan milih apik sing Ramadan apa apik sing niki besar? Padha-padha bare niku riyaya. Ramadan apa besar? Ana sing Ramadan, ana sing besar. Jebule yen niki nggih nate wonten sing mikir. Iki kok nek 10 Ramadan enteke riyaya, 10 besar ya enteke riyaya niku kira-kira utama pundi? Iki nate dipun tangletaken. Wonten tiyang tanglet dhateng ulama naminipun Imam Ibnul Qayyim dipun tangleti dening tiyang Mbah Kiai 10 dinane Ramadan, 10 dina sing terakhir nang gone wulan Ramadan karo 10 tanggal 1 tekan 10 wulan besar niku padha-padha enteke riyaya niki utama pundi? Imam Ibnul Qayyim ngendika nek dipandeng sangka awane iku utama Dzulhijjah, utama wulan besar. Ning nek ditingali saking bengine niku utama 10 dina sing terakhir wulan Ramadan. Dadi padha-padha unggule wong beda nek Dzulhijjah niki utama ing dalem siange utawa awane, nek Ramadan niki 10 dina sing terakhir niki luwih utama ing dalem wengine utawa bengi. Paham napa mboten?
padha-padha dhuwur, padha-padha mulya teng ngersane Gusti Allah, padha-padha utama ning nek dipandeng saka bengine niku luwih utama wulan Ramadan 10 sing terakhir niku, nek dipandeng sangka awane niku luwih utama 10 tanggal 1 nganti tekane 11 wulan Dzulhijjah niki. Berarti sesuk awan termasuk, wingi awan nggih termasuk. Tanggal 1 ne dinten apa? Rebo napa Kamis? Rebo napa Kamis? Rebo nggih nek tanggalan niku Kamis berdasarkan hasil sidang isbat niku dipun tetepaken kala wingi tanggal setunggale dinten Rebo. Kula tenggone awan-awane wulan Dzulhijjah niki kula panjenengan dipun anjuraken supados ngatah-ngatahaken nglampahi poso. Mergo niki posone tenggone Dzulhijjah 1 tekane meh entek niku. Tekane meh entek berarti 1 tekane 9. Niki ganjarane agung. Ganjarane gede, ganjarane akeh. Sepiro akeh ganjarane poso tenggone tanggal 1 nganti tekane sakderenge riyaya besar nginjang. Biyen niku wonten crita, wonten tiyang enem. Ana bocah enom mangsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah cah enom niki tenggone tanggal 1, tenggone kawitane wulan Dzulhijjah niki poso. Poso, nah poso niku yuk beritane niku nganti tekan Kanjeng Nabi. Akhire sak sampunipun Kanjeng Nabi dinai kabar nek ana bocah enom sing poso tenggone kawitane wulan Dzulhijjah niki, lajeng cah enom niki dipun panggil, dipun undang, dipun timbali dening Kanjeng Nabi supados sowan. Akhire sak sampunipun bocah cilik niku sowan, yuk dipun dangu kalian Kanjeng Nabi, cah enom awakmu kok poso masani nanggone wulan Dzulhijjah niki nanggone tanggal sing awal-awal niki. Iki sakjane ana apa? Masani apa? Bocah enom niki njuk njawab, mergo tenggone Dzulhijjah niki kathah syiaripun agami. Tenggone Dzulhijjah niki wulane haji. Kula ngurmati dhateng mulyane agunge wulan Dzulhijjah. Akhirnya Kanjeng Nabi njuk dawuh dhateng tiyang kala wau sing berhubungan kalian gedene ganjarane wong poso tenggone wulan Dzulhijjah. Dawuhe Kanjeng Nabi dhateng tiyang nem kala wau, fa innalaka bi kulli yaumin tasumuhu atlu mi'ati raqabatin wa mi'ati badanatin wa mi'ati farasin tahmilu 'alaiha fi sabilillah. Cah nom kowe kok poso nang gone tanggal kawitane wulan Dzulhijjah itu setiap dinone, setiap saben dinone kok kula panjenengan niku poso ke tanggal 1 nganti tekan tanggal 7. Kok ora tanggal 8 karo 9? Mergo 8 karo 9 niku mangke beda malih. Ke tanggal 1 salah setunggal saking tanggal setunggal nganti tekan tanggal 7. Kok kula panjenengan gelem poso sedina niku dipun dawaken dening Kanjeng Nabi, ganjar niku kaya sedekah fisabilillah rupa 100 budak karo 100 unta badanah karo 100 jarang. 100 budak niku nek dirego budake siji nek digawe murah-murahan 50 juta. 50 juta ping 100 niku pinten? Pinten kira-kira? 5.000 juta napa pinten, Pak? Nggih, 5 cara bahasane Pak napa sing do ngerti duit ya 5 miliar. Kula ora pate ngerti duit ya 5.000 juta. Niku nggih kawulane niku. Lajeng kaya sedekah 100 unta badanah. Unta badanah niku unta sing wis gedhe lemu pisan. Barat nek kaya teng mriki sapi ya sapi sing bahasan nggo gawe kurban Pak Prabowo misalkan. Regane pinten kok sapine Pak Prabowo sing kurban niku? Uang kepoe 100 juta wis tas kowe bonus ora kanggo. 100 juta ping 100 berarti 100.000 juta. Mau 5.000 juta tambah 100.000 juta. Tambah malih kaya sedekah 100 jarang. 100 jaran misalkan cara jaran sing galap niku nek diregani murah-murahan ya 50 jutaan. Nggih napa mboten? Kira-kira 50 juta ping 100 kaya mau 5.000 juta. Berarti 5.000 tambah ping 0 berarti dadi 10.000 juta tambah 100.000 juta. Niku poso sedina
kaya awak dhewe duweni dhuwit 10 pira mau hitung-hitungane lah ya. 10.000 juta nggih. Wis kaya di dhuwit 10 miliar leres. 10 miliar disedekahno kabeh. Poso modal sedina. Poso sedina tenggone antawisipun tanggal 1 nganti napa? Nganti tekan tanggal tanggal 1 netok utawa tanggal 2 netok, tanggal 3 netok utawa tanggal 5 netok utawa tanggal 7 netok niku kaya sedekah 10 miliar niku dhuwit. Paham napa mboten niku? Wono duwite mbuh sak pira niku nek diwani kaya Pak Bos Supri ora ono duwite nek 10 miliar. Kok niku nek tanggal 1 nganti tekane tanggal itu sedina tok mawon. Lajeng dawuh Kanjeng Nabi, fa idza kana yaumut tarwiyah. Lan kok nek kowe kok awakmu niku matur dateng tiyang nem sing kala wau, niku lagi tanggal nom-noman urung nganti tekan tanggal 8. Lah fa idza kana yaumut tarwiyah. Lah mengko nalika awakmu kok gelem poso tanggal 8 dina tarwiyah niku dina tanggal 8 bulan Dzulhijjah. Poso tenggone dina tanggal 8 sedina tenggone wulan Dzulhijjah, tanggal 8 wulan Dzulhijjah. Niku dawuh Kanjeng Nabi sing mau nek 1 tekan 7 niku 100, niku nek tanggal 8 niku dadi 1000. Niku sing napa kawula ya 1000, untane ya 1000, jarane nggih 1000. Falaka adlu alfi raqabatin wa alfi badanatin wa alfi farasin tahmilu fiha fi sabilillah. Iku nek umpama awak dhewe gelem poso tenggone tanggal 8. Berarti benjang dinten apa tanggal 8? Dinten Rebo nggih. Dinten Rebo iki poso sedina tenggone dina Rebo. Niki ganjarane awak dhewe kaya utawa bandingi sedekah 1000 maulah hitungane niku. Tarik dipingno 1000. Mau piro berarti nek totalane mau 10 miliar ya berarti ping 10. Jadi 100.000 miliar nggih. Leres. Pinten? Wah nggih niku lapun banget. Pokoke 100 lipat 10 niku. Nek 1 tekane 7 akeh, tanggal 8 akeh ping 10 niku. Nah terus nek tasih wonten setunggal maneh fa idza kana yaumu arafata. Nalika kok awakmu kula panjenengan sedaya iki gelem poso tenggone tanggal 9, tenggone dina Arafah utawi tanggal 9 wulan Dzulhijjah, falaka adlu alfai raqabatin wa alfai badanatin wa alfi farasin tahmilu fiha fi sabilillah. Nek awak dhewe poso kok gelem poso tenggone tanggal 9 utawa poso tenggone dina Arafah sedina niki kaya sedekah 2000 budak, kaya sedekah 2000 unta badanah, kaya sedekah 2000 jaran sing dienggo gawe sedekah nanggone fisabilillah. Dadi nek 1 tekan 7 100 unta, 100 apa? 100 kawula, 100 unta, 100 jaran. Aling-aling niki men sesuk awak dhewe niki semangat janjane bebut ning kok aku rung tau duwe duit kepengin oleh ganjaran di duit mau sing diterangno mau bengi misalkan tak nggo gawe sedekah rung tau ora wujude ning duwe ganjarane duit niku dienggo gawe sedekah 1 tekan 7 kaya 100 apa 100 budak 100 unta 100 jaran tenggone tanggal 8 niku kaya 1000 budak sedekah 1000 budak sedekah 1000 unta sedekah 1000 jaran. Nek tenggone dina Arafah berarti benjang insyaallah dina Kamis ngarep niku awak dhewe kok gelem poso tenggone dina Arafah niku kaya sedekah 1000 2000 budak tambah 2000 unta tambah 2000 jaran. Pun para rawuh sedaya ingkang tansah kita muliakan niku sekedhik damel kula panjenengan sedaya ben semangat ben sing mau nang rapate kuat poso njuk basan ngerti ganjarane poso tenggone wulan Dzulhijjah niki gedhe ganjarane muga-muga raketang 9 dina iku do iso nglakoni poso amin Allahumma amin. Katen kang waktu kula aturaken kathah kekirangan kalpatanipun nuwun agung pangapunten. Akhirul qouli hadzal wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.